minangka purwakaning pagelaran ing dalu punika. Keparenga kita nyegahaken tari Gambyong ingkang katindakaken para seniwati ayu saking Sanggar Wahyu Manggala. Wasana sugeng ngamriksane nuwun nuwun. Thank you.
Yeah.
Gas. Jik lu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kawula nuwun sayanging para lenggah ingkang satu dat kinapeten. Ngaturi kasugengan sugeng dalu sugeng binarak lan ugi sugeng samudayanipun. Kula minangka wakilipun panjenenganipun Bapak Mogol selaku pimpinan Ketoprak Wahyu Manggolo. Saderengipun pagelaran sandiwara Ketoprak Wahyu Manggolo kawiwitan minanggani panyunuwanipun panjenenganipun Bapak ingkang hamungkati ing dalu punika badhe saperlu ngawontenaken adicara adat istiadat nggih menika tumplak onjen kalajengaken kirim yoga. Milo saking menika para lenggah, para tamu undangan ingkang sampun kersa rawuh wonten dalemipun panjenenganipun Bapak Karjiman sekeluarga. Panjenenganipun boten nyuwun napa-napa namung nyuwun besapan pandonga panjenengan supados anggenipun gadahi kajat nggih menika mujo kramakaken putra-putrinipun Nimas Ayu Eva Elisha Octavia pikantuk nak Mas Bagus Elias Nasi Rudin. Ing dalu punika panjenenganipun Bapak Karjiman dalah Ibu Suparsi ngaturaken gunging panuwun rawuh panjenengan lan ugi kula minangka wakilipun panjenenganipun Bapak Karjiman sekeluarga nyuwun gunging pangaksama ingkang tanpa pepindhan mbok bilih wonten dedaharan saha pasugata utawi palenggan ingkang dereng merenaning penggalih panjenengan sami sepeda malih kula minangka wakilipun panjenenganipun Bapak Karjiman nyuwun gunging pangapunten ingkang sak kathah-kathahipun. Lan ugi kula minangka wakilipun rombongan Ketoprak Wahyu Manggolo namung saged maringi dedonga kagem pinanganten kekalih mugi dados keluarga ingkang sakinah mawadah warohmah amin amin ya robbal alamin mugi cepet gadahi momongan utawi golekan kencana ingkang saged Toto Jalmo utawi putra kersanipun keluarganipun panjenenganipun Pak Karjiman Karjiman dolah Ibu Suparsi semakin lengkap utawi saya komplit anggenipun gadahi putu lan ugi dumateng para lenggah para tamu undangan ing dalu punika Wahyu Manggolo sengaja badhe ngipur panjenengan minangka
panyuluhanipun panjenenganipun Bapak Karjiman sekeluarga supados adem ayem tentrem mboten wonten alangan setunggal punapa-punapa amin amin ya robbal alamin. Sepeda malih ing mriki kula minangka wakilipun panjenenganipun Bapak Mogol kabulih nderekaken adicara tumplak onjen ing dalu punika. Kersanipun panjenenganipun Bapak Karjiman menika mboten pamer bondo donya nanging netepi jejiban agung nggih menika nglabetaken wonten adat istiadat ingkang sampun kagelar. Bapak Udi mriki Bu. Bapak terus ibu putra pertama putra kedua ketiga keempat kelima keenam ketujuh si nah buah pun itu gih pun sepeda malih niat sedio penjenenganipun Bapak Karjiman sekeluarga mboten pamer mboten nopo-nopo nggih Bu Pak nggih namung donga panjenengan ingkang kasuwun supados anggenipun keluarga besar panjenenganipun Bapak Karjiman lir ing sambikala ilang sengkalane kali bagyo mulyane amin amin ya robbal alamin. Nggih sampun pepak siap sedanten tumplak onjen badhe kawiwitan niki mubengi mungkin pinten 100 napa ping 3 mawon. Nun ping 3 mawon nggih nek 100 kesuwen ya Pak nggih nggih nggih. Nyuwune ping 3 mawon Pak. Monggo kairingan gending semangi karso para pengrawit Ibu Wirawaranggono monggo. Ibu berarti
Dios. Gue nih,
iku iku. Ya, cik sampun ji sampun ampun mboten napa-napa ampun kesusu sampun matur suwun pangapunten nggih mas. Selamat menempuh hidup baru mas kege sampun saged sing tok akeh sapa iki mekaten kula wau megah adicara tumplak unjen kalian kirim yoga ingkang sampun kaleksanan mugia mboten wonten alangan setunggal punapa pikantuk nugrahaning Gusti ingkang harmurbeng dumadi amin ya robbal alamin. Saderengipun para lenggah para tamu undangan ingkang sampun derek melekan wonten dalemipun Bapak Karjiman sekeluarga, kula minangka wakilipun panjenenganipun ngaturaken gunging panuwun ingkang tanpa pepindhan sepindah malih umpami wonten palenggan dedaharan ingkang boten mernaning penggalih panjenengan, kula minangka wakilipun panjenenganipun Bapak Karjiman sekeluarga nyuwun gunging pangaksama ingkang sak kathah-kathahipun. Sugeng pinarak, sugeng lenggah, sugeng amirsani pagelaran sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala Madya Wusana ngantos paripurnanipun pagelaran ing dalu punika. Akhirul kata wabillahi taufik wal hidayah warido wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.